Enggal-enggal kalenggan sedaya para putra ingkang sampun tinuting.
dengan sarujuk menawi wedal punika inggal dipun wontenaken jumeneng. Kanjeng Perang Dayeng Kusuma, satu timbalan kanjeng yang sekolah kejiwi. Ing wedal punika mbok monggo panjenengan inggal lenggah jumeneng nalendra wonten ing Genggala Murah. Awinangga anggantosi ingkang rama suwarga. Kanjeng yang lebet menawi sedaya kawula wonten ing Jenggala kula dalah paran para saka Jenggala kula sami hanya rujuk menawi Dayeng Kusuma ingkang anglenggah. Dayeng Kusuma namung nderek menapa ingkang dados kersa panjenengan kanjeng Eyang. Menawi kanjeng katon monggo. Dalaran sampun kanang para kula madhep ngantos jumenengan ratu wonten ing Jenggala kula. Nuwun sewu kanjeng Pirandayeng Rasa. Gusti Putri Asmorawati. Inggih Rama Putri. Lan para kawula kabeh ing Genggala Pura kang padha sedaya. Kula aturi jumeneng paring pakurmatan dhateng jumenenganipun Kanjeng Pangeran Dayeng Kusuma. Kanjeng yang sepuh lan jiwa suci mesuk apa pundin. Nggih kula Kanjeng Pangeran. Nyuwun tambahing pangestu. Mugi kalis lestari widodo anggen wahanju menawi wonten ing dampar mesu dalem Jenggala Pura Kanjeng Eyang. Menika sampun dados pangudang-udang mula. Lestantuna. Manggiya bagya lan mulya sak sampunipun panjenengan angembahni dhateng negari Jenggala Pura Kanjeng Pirang Dayeng Kusuma matur sembah nuwun Kanjeng Eyang. Kanjeng Ibu Asmorawati. Keger. Mugia paring pangestu. Anggenipun Dayeng Kusuma bilih anglenggahi wonten ing dampar mesa danu Jenggala Pura Kanjeng Ibu. Yo tak pangestu. Kiai Dayeng Rasa. Pamujimu kang dak jaluk Kiai. Mugia kalis sami kula lestari anggrepun kakang bakal hanju mlengi ana ing dapur maesung dalu Jenggala Pura ya. Sampun pono
tuju menang ratu Enjing Golokuro. Ewon dene sak menika sampun kelampahkan jumenengaken dados ratu Enjing Golokuro menapa semantu sampun kelampah ing Kanjeng Pangeran sampun beto wangsul no kerunting usul arekian patih basulondo ugi kaya-kaya ginugah jroning ngati panten aku kelingan ngantos Sang Prabu gugur kekes penggalihe mung perkara menggalihake keris Nagarunting Luksanga kang anes saka plangkan Jenggalapura anemahi Sang Prabu gugur kekes penggalihe mila Rama Pangeran Sang Putri Asmarwati kula kuwatos sanget dumateng anggir jayeng kusuma ing mangkinipun yen to saged nglenggahi dampar mesun danu yen to badhe anglambali sedo kang wadhang supi lho Rama Pangeran Sepuh kula menika kuwatos sanget dumateng putra kula Pangeran Jayeng Kusuma mila sawetawis jumenengan ratu menika dipun sowak langkung rumiyin Rama Pangeran Sepuh Gusti Putri Asmarwati rekyan patih Basurunda sedaya atur dika badhe kula regani supados ing negari Jenggalapura mboten wonten lelampahan angambali sego kang wadhang matur nuwun awet napa kula menika sampungku gemi dawuhipun Sang Prabu Alam Semanten Kanjeng kula hanembahaken jumenengan ratu wonten ing Jenggalapura sawetawis kula suwak Asmarawati rekyan patih Basurunda ingsun atas nama ratu ing Jenggalapura nadyanmu cukup amare anembahake ringkalenggani para putra kang bisa ngundurake keris Nagarunting Luksanga bakal ingsun jumenengake ratu ing Jenggalapura Penjenengan menika satriyane negari yen matur monggo katonke dadane yen mungkur monggo katonke gegure penjenengan sepatus kuwatu Kresna Nagarunting Luksanga ingkang sawetawis sampun unyo rikala ingkang rama taksih Kanjeng Eyang Sepuh Lebdoji sinau jagat tinemu gelang paribasanipun boten badhe bali tumuli untuk Enjing kula menawi kula derengmu saged manggihaken keris Nagarunting ingkang Luksanga kula wau Kanjeng Eyang. Bagus santine sampeyan. Nggih tembunge sampeyan ingkang pungkasan menika ingkang kula tenggo Kanjeng Wiran Jayeng Kusuma menawi kados katilah dalem ingkang kula suwun nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Eyang. Kanjeng Wiran Jayeng Kusuma. Kula badhe paring pangestu terus golehi teng pundi? Nger. Lho.
yen to kowe kepengin dadi ratu ya kudu melu ngupati pusaka nangka runting luk songo mau to nggih. Roh ora dungu lathe iki kok kon goleki. Ora kuwi. Wong arep dadi ratu iki abot sangyane. Yen to kowe mung cukup mentel ora bakal bisa kasembatan. Ego niku liyane niku mboten nonton. Kanjeng Pangeran, panjenengan duka monggo. Lur, mriki kok Lur, paringi pirsa. Nggih. Rak mboten nonton tinone to. Teng donya niku sing kembang. Nggih. Rak mboten nonton. Mung siji sing siji to. Lah, niki kira-kira calone ratu kalau kali jenengan. Lho niku syukure teko dayane kula. Perkara Kanjeng Pangeran Jeng Sumo. Madosi kalih nopo runting wesono boten tetes papan dene nggih to. Nggih. Lah niki medal saiki jenengan cegat jenengan pateni patenane Kanjeng Pangeran, sing kula karepe pateni niku ampun sampean sing mateni, nek sampean sing mateni niku nggih janjenengan dosa mati niku boten neraka. Lur, Kanjeng Pangeran jek kesumo saged mati, jenengan dosa wonten taun jiwa taun raga. Pesane jeneng boten kalis to. Jupo iwak aja nganti butek banyune. Aku tumindak ning wong liya sing. Amin. Hati-hati.
Baran Kresna Grunting Loksanga yen tok ana kanoman salah sawijining pawongan kang mati durung titi wancine kausadane karo Kresna Grunting Loksanga bisa mari maneh coba tak jajale luwe. Sawetawis kok berkat trep untuk ing padepokan Tegalweni.
Derek menapa ingkang dados kersa panjenengan Rama Begawan? Menawi to panjenengan sampun kersa kampir wonten tekan ning monggo wedal punika sareng-sareng derek akan kula kanjeng. Menawi kados mekaten sumangga kula derekaken Rama Begawan. Rahayu ana Rama Begawan cepane ketulung kelawan aku. Sawetara aku bakal katrep ana ing padhepokan Tegal Wening. Ono ngersane Rama Begawan cepane.